Ayo kok kae. Si Zandik itu kan seneng duren itu. Akhirnya duren aja, makasih ayang. Tenan kita kayak gitu cuma makasih ayang. Langsung dandan wah. Ayangku ngene. Durene gratis. Bojone wis seneng aduh. Lela. Ora. Gue tak tukoke dhewe. Kayak tipis temen. Lela ledong. Anak lanang nandur jagung. Keduren kok kan. Cilik ala cilik ngaji. Bisu gede dadi wong agung. Cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Ejan nek wis piro nak? Lela. Ejan sasae ku nak. Dipase karo nadane ku nak. Lela. Pancen nek wong wadon ki tukang ngepasake kok yo. Nek wong lanang kan ngono-ngono rung pas-pas cek lah gitu. Anak lanang ayo dipaske. Anak lanang nandur jagung. Cebluk. Ngaji. Yo kowe nandur kan cebluk to. Kowe kepriye to genah nandur cebluk. Lho maksudnya ki nandur. Iya menanam jagung guys. Menanam jagung tukul bayi guys. Astagfirullah. Wis iki YouTuber komene ngapunten nggih. Wah, kula pancen mboten kiai lho. Aja njuk wah awur-awuran pancen mboten kiai. Ya wis kuwi tukang cebluk-cebluk. Nandur jagung. Anak lanang nandur jagung. Cilik ala cilik ai. Isu gede dadi wong aku ngecilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong aku ngesolli wa sallim iman ala madan solli wa sallim iman ala madan wal ali wal ashab banget wacan Quran sakale sampai malam Jumat ahli kubur tilek ngoma ngarep banget wacan Quran sakale ngarep banget wacan Quran sakale wasallim iman ala amana sholli wa sallim iman ala wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada teman anakku lan mantuku apa ora isin macung sawah warisanku teman anakku lan mantuku apa ora riko manggon omah ing pekaranganku tegal warisanku sholli wa sallim iman ala amanah sholli wa sallim
iman ala wal ali wal azhar iman qad wa'ada wal ali wal ashab lamun radiwe banjur bali mrapa samewe bali nyang kuburan mangko tangan tangisan lamun radiwe banjur bali mrapa semili bali nyang kuburan mangko tangan tangisan tangan tetangisan sholli wa sallim sholli wa sallim ala amada wal ali wal ashab wal ali wal ashab Bapak Ibu rahimakumullah, muka-muka sebagian sejarah Isra Mi'raj akan membawa kita lebih baik. Allahumma, tentunya tentang hati, eling-eling. Yang kedua juga tentang adanya ibadah zo'an. Yang ketiga tentang ingat dengan para arwah-arwahnya. Ya, yang paling banyak itu tentang masalah hati. Nggo sareng-sareng hati ini didandani, jenenge ngaji pancen ngatur jiwa. Lah ngoten nggih. Anak ya sing apik karo wong tua dan lain sebagainya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Bu. Jujur dalam hatiku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus. Ya domo. Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya, tangan tak sampai. Milo, estu, kulo khususnya pribadi, Syaiful, Al-Jahil, Al-Fakir, kadah lepat nyun ngapunten. Anggene pun matur, mboten saged halus tenan dan wong kula ki mboten makhluk halus panjenengan. Ada yang baik itu dari Allah Subhanahu wa taala. Tatkala ada yang tidak baik dari kami pribadi. Maaf sebesar-besarnya. Ngaten nggih Bu nggih? Oke guys.